Iki enak lho, Lur. Golek neh iki. Endi ya? Iki lho neh, Lur, gede banget iki. Saiki di eksekusi, Lur. Iki ya. Iki pohon suwek. Pohon suwek kuwi iki uduk pakane ula, Lur. Nek wong sing awam ku jerene pakanane ula. Ula iki ora arep karo godhong-godhongan ini iki ndek arep. Arepe ya kodhok. Sebangsa kewan-kewan ngono kuwi. Kadang ya wong barang dipangan. Ngene iki ora gatel, Lur. Nek dikonsumsi dimasak dhisik ndak gatel, tapi nek diusuk-usuk ngene ya nyengor. Ngono lho, Lur, sejatine iki. Wis saiki tak ombahi dhisik ya. Iki Lur, gawe bumbune enek brambang, enek bawang, uyah karo mrica. Iki ben ayu tirisi lombok. Terus bumbune iki Lur. Dicemplungne kene. Saiki ndoke diceplok. Terus diublek-ublek neh, Lur. Terus iki Lur, iki tepung tapioka. Wis ngene iki ya, Lur ya, terus dikukus. Dikukus kurang luwih iki 10 menit, Lur. Wis mateng, Lur, wisan. Iki tintas. Terus ditumplek, Lur, iki. Nah, kayak ngene iki lho, Lur, dadine. Iki engko ditokne adem. Saiki dirisi, Lur, iki sadem. Saiki digoreng, Lur, bar diirisi. Wis garing, Lur, saiki dientas. Iki Lur, bumbune tak gongso. Iki mung enek brambang, enek lombok, enek bawang, mrica, miri, lombok cilik, lombok gedhi, terus jahe. Saiki dikai santen, Lur. Terus iki, Lur, dicemplungne. Jelali, Lur, gulane, terus godho salam sering. Wes sat, Lur, iki wisan. Saiki dikai santene kane, luta santen kental. Terus dikai kemangi, gin tambah sedep, tambah mantep. Iki sumop, Lur, wis mateng, saiki dientas.